Halo halo Cah, iki ceritanya aku terakhir kerja, hari terakhir banget kerja. Iki lagi cek ID card, ya karuan kan Cah ngenteni bis ini gerbang. Wis mulane wis numpak travel komes era tapi mutun tekan kene ngecek ID card sih Cah. Antri suwi, yo sekiranya setengah jam antri. Suwe kan? Singkat cerita aku tekan gun kerja aja numpak bis mau aja lali ngopi. Nah, ngopi. Singkat cerita menacah iki hari kepulanganku cah. Iki jam 1 waktu Indonesia bagian Sumbawa iki. Aku pamitan salaman aja lali bungkusane digowo cah. Cemilan kanggo untuk travel karo untuk kapal kono numpak kapal ya. Iki travel sing tak tumpak VIP cah 250 nek gak salah yo. Perjalanan 6 jam ki. Singkat cerita aku stuck numpak kapal ki gak sempat ngerekam. Nah kayak gunung sing nduk Sumbawa apa sah lali aku nduk Lombok Rinjani tau apa ya pokoknya gunung lah kapal iki perjalanan sekitar 2 jam gak salah ya. Pelabuhan Poto Tano. Oke ombake yo bersahabat sekali karo nyanset iki mu cemilanku sing tak gowo karo ngombe cah. Singkat cerita wis mudhun ko travel wis mudhun ke kapal aku tekan bandara cah tapi bandarane urung buka iki tengah wengi cah perjalanan wis jan kesel lagi aku turu sak turu-turune cah butuh yang geletak ngenteni jam keberangkatan jam 6 besok aku cah tapi iki lagi jam 12 bengi jam 24. Iya aku turu cah wis pokoknya kesel kabeh perjalanan suwene dapol dalam bung-bung. Singkat cerita aku landing cah wis tekan bandara Yogyakarta alhamdulillah. Nah iki cah iki aku ngenteni kancane bangale iki sing jemput ke mobil koma cah Omandema jemput trene tapi wong ning Dembo iki hari ini parkiran tapi parkirannya ning dia kurung